A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah. Wa asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil azim. Dumateng para bapak, para rawuh sedayane kemawon. Sumangga kita sami tansah muja kelawaning muji ning syukur datang ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala dening menapa wonten ing kalodhangan sakmenika dalah kita penyan sami saged mangempal wonten ing punika papan palengganten majelis. Mugi-mugi dening Allah kadadosaken amal silaturahim ingkang beto barokah ingkang maslahah pidonya kataling akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Sholawat dalah benipun salam mugi katur kunjuk kalimpaken dhateng ngarsa dalem junjungan kita sami Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi kita sami-sami nderek-nderek sunahipun ing pengajap benjang boten yaumul kiamah tansah pikantuk syafaatipun bikaulina Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wondene entenipun penyan sami kaaturan wonten dalem mriki sedaya nggih menika dipun suwuni sawapan donga kang wilujeng nekseni niat kajatipun adik kula nggih menika Bapak Rohmanus Suryo dalah Ibu Umayyah. Nggih menika niat sedekawan utawi muling trisok mlujengi anggen pergeran timbang nikah. Lumantaran kasadakoan mugi-mugi Allah paring dadah ngridani. Mugi-mugi anggen pergeran timbang nikah pinaringono sugih slamet ingkang manfaat donya akhirat sahline. Sugih ilmu ingkang manfaat donya akhirat sahline. Sugih rejeki ingkang manfaat donya akhirat sahline. Pinaringono panjang yuswa, jembaring rejeki, lancaring nyambut gawe diangkat derajate, sedherek sing bejo sing mulya donya lan akhirat. Pinaringono barokah keluargane, barokah turun-turune terbina keluarga ingkang sakinah ingkang mawaddah warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Kejawi menika kula ing mriki minangkani sesulih talang atur saking adik kula Rohman Suryo dalah adik Umayyah. Mbok bilih anggenipun nampi kelawan penyan sami anggenipun paus pasugatan subuh lungguh kupuh aruh menapa kemawon ingkang kirangipun kirang meratan dan penggalih penyan sami mawan tuwantu nyuwun agunging samudra pangaksami ingkang sakatah-katahipun. Wonten raja adicara mengke sepindah ujug lajeng tabarukan ngaten nggih. Saderengipun acara kawitan monggo kita sami maos istighfar kaping 3 sahadat kaping sepindah. Astagfirullahaladzim.